Selesai, saatnya kita antarkan ya. Kita antarkan ke saudara-saudara kita. Bola mak berasnya api ya mak ya. Just beras api kalau ngadang ora iso ya ora iso api. Berjumpa lagi di konten lagi kembali. Apa ya Mbak Yun? Iya, kuwi engko berarti sing terakhir kuwi bestiku. Kalau ramene kok ngene. Mbak Yun aku tolong Mbak celokno Intan apa Dik Dewi. Kon nulungi aku tentang kumban. Lah wong ketoke tak celuk yo angel ya aku ngono, malah saiki nunggoni ae pisan. Ya mak sithik. Coba tak tambahi. Gampang. Wis Dik Susi. Sajane Ali pengen mulah Dek, gak sama jemput Dek. Oh 24. Mau perai pirang dino Dek Susi? Enggak sampai itu ada. Oh, sampai itu ada. Mas telepon aku. Heeh. Paling kangen lagi kan libur sekolah nek pondoke gak libur. Aku ya cerita Mak Jah. Sing libur ki pondokane, Mak. Sekolahe pondoke gak libur. Wes sip. Terus karek noto ayamnya, tak sikit ayamnya. Tak beli ya tak toko. Siji-siji kok gak siji-siji malah Mbak. Iya, Mak. Di sana pira-pira sih. Saya ku sing utah kuwi papat wis ya. Lah kok dibagi, Mak? Iya, sik. Heeh. Pira papat ya? Iki papat ya? Iya. Ini Mbak, tak boleh. Paling separuh-separuh, Mak. Gak ngene tok apa terus papat lah ini. Ikan wis to. Sing kae wis. Papat. Ya tak tambahne iki gak apa. Papat, pas telu. Ini pas papat. Telu. Berarti kok kene salone kene papat. Aduh. Intun ning omah ngarep, Dok. Nganune ayi. Karek. Sapa ndak saya telepon Mama? Dok digoleki anu Bunda Dewi, Dok, Tan. Iya. Digoleki Bunda Dewi. Aku dikon nggo di banyu. Oh iya wis. Hanger. Ijek namplek ning Anggeku pe tak jak ater-ater Tan. Ngene Mak Malem, Mak Sum, Mbak Sri, karo ngene Mak Meni. Sing ono ane, Mbak sing apik mang ndi, Mbak? Mbak Yun, Mbak Dewi nganggo pira? Apane? Wine ngono ane ya. Iya. Ndek engko sing 3 ya. Sampeyan kan tebas pira le? aku ora iso mlaku. Aduh. Anakku ucul kabeh mbah nanti. Oh alah tekan Intan e digoleki iki mang. Sambele wis sampean anu. Oh, sik. Kan nggone Mas. Intan nunggu di bayi. Mbak aku kurang nganggo kilah. Oh Dek, tulung Dek Siti. Nganggo kilah lho. Iya koyo lah. Ayam kuwi. Lima emang sing tugelan lho di. Iki wis tugelan genahe, Mbak. Ki mati Pak emang, sik. Set ada sambel. Ya, Kok tak adani dhewe sambele tak. Oh iya. Nek jajane ini. Iki sik separuh-separuh ya, Mbak. Iya. Iya. Separuh terus sambel, timun karo kemangi wis jos. Sapa neh ya? Oh iya. Amit-amit ngono kok. Golek majan dikono hanger rencana dhewe mah. Iki aku dhewe kesel kok. Lah iya, Tan. Intan ki ngono iki. Piye nah Wi? Ora enak. Si Adik, iki Dik Susi ngoto iki lho Intan nak anu nunggoni bayi. Menusa. Piye lah piye. Bismillah, tak tangeno. Ono, Mbak. Piye? Walah yo wis ngene iki keribetan pagi hari bener sampe tak patenane sik. Noto jangan adikku njaluk di ngadekno barang. Ayo tatikno. Kae salwa wis kalau bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kae salwa wis rene lah. Kae wis salwa lah kae lah salwa wis. Kuwi lho, kuwi ya. Tan, Mama, Bunda Dewi teri hanger, Dok. Lagi hangeren barang kesilekno nek kurang. Ya Allah, paring ana sabar, entek watu-watu.
kopine Pak Silo. Sik pemirsa tak delek kono. Sabar, Dek, sabar. Menata. Rotine kan aku lesu aku. roti seintek sebentar. Agek bar maem nanti jam 1. Iya. Sabar. 3 ya tadi ya Mbak kemarin ya. Apa Mama? Iya. Staplesnya mana? Staples enak Dik Susi. Jadi ayamnya ini nggih pemirsa, ayamnya separuh, terus ada sambelnya, terus ditata nek ya nek tapene, nek rotine, nek roti apa nek ngarani kuwi Mak? Roti blunder ngono kuwi ne. Pisang. Ayo tak jak kan? Nggone Mak Pani. Mak Pani, Mak Malam, ayo kita berangkat dulu. Bawa 2 itu. Bawa 3. Iya, aku ya. Iki tak lahe Mbak ya. Nih. Kalau kok lagi tumpuk ya, ditumpuk. Ada pisangnya juga. Ditumpuk aja. Jangan ya. Iya. Mbak jangan. Loh, Mama urung jangan nih. Jangannya belum. Ono lah nek buka kan jam. Iya belum Mbak, saya iki Saya jangan itu kok, dulu aku jangan dulu. Apa aku tak nganterin bisa ya? Ayo Tan bawa 2 Tan. Iya, enggak apa-apa ya. Bawa 2, Ibu bawa 1. Amit ya Pak Ja. Iya, iya. Bawa 2 iku. Iya. Iku 1. Iya, Ibu 1. Kene. Intan 2, neh Ibu 1. Ya. Dah. Lho neh Intan nggo neh 1 kuwi. Nah, gowo. Terus ayo. Ayo. Ojo penceng ngono, Nduk. Nyetan sik. Nggone Mak Malam. Lewat sana. Iya. Mak Malam, Mak Meni, Mbak Sri. Mbak Sri enek Mbah Mo menisan. Biasane Mbak Sri eneng apa ora ya? Rek watuk ngono nduk delok madhep rene. Watuke dek ketoke kok. Engko terus karek sing adu-adu. Wis tradisi gantian nggih pemirsa, gantian. Ater mengater lho ya mesti ki ceblok neh. Iki jane iki nek ndelek ning ndi le? Kok iso sak bolong sak dinggo ae kok Oh ya ora usah dinggo ah. Metu mburi metu pawon, metu pawon. Mak Malam. Mak Malam. Mak. Mak Malam. Assalamualaikum, Mak. Nyata kai Mak. Gak ngono carane. Mak, monggo, Mak. Nyata kainya. Oh, gak ngono tan carane. Ya Allah, sepurane Mak sing kathah. Mak Pani 1, ayo tempatnya Mak Pani. Terima kasih ya. Mbak Sri teng mriki ya? Mbak Sri itu brem goreng pisan. Wah, Mbah Mo. Mbah Mo niki nyicip-nyicip nggih, Mbah nggih. Nyicip sayur Mas Diko. Nggih, Pun. Nggih sami-sami nyicip Mak duduh saithik, Pak. Dicipi tapene Mak anu Mbah Mo. Wis duka niku Mak. Pun nggih Mak kok tak langsung nggone Mak Meni. Wah, Mbak Sri teng tubrem. Wis wakile Mbah Mimo. Mak Meni, Mak Meni, Mak Meni. Mak Meni kene. Mbak Meni kene. Nek gak Pak Srep. Oke. Mak Meni. Mak Meni, assalamualaikum Mak. Dikasih ibu Mak. Mbak. Ngicipi jangan Mbak. Nyoh kilo. Nggih sama-sama. Gak goreng keripik Mbak? Lagi teko. Oh bahane rong teko. Menyok ayo kulaan teh yo Mbak yo. Mbak Kiki pun Mbak nggih. Lanjut. Prai Mbak Kiki minggu-minggu. Aduh, ki wayahe diramban, Mak. Diramban tan ya. Saiki nggone lek sum juga, Dok. Kuwi iki kok kecerne hilang. Wis toh ditinggal ae toh, kuwi ditinggal ae. Aku kok dadi gemes aku ngrasakno Intan iki, gemes iki lho. Kuwi lho, maksudnya kok ilang neh. Penotonan. Mari ki ape tak jak ater-ater jek cilik.
cilik sekali. Ini Sendiri model. sampean model ya, Dek ya. Siapa Dek model Dek? Olah. Seperti ini ya pemirsa. Jadi ada tapenya, kerupuk ini, Mbak kita iwa, iso sayur. Sumu sekali. Waduh. Mbak. Walah, Dok. Nah, seperti ini ya. Tak kana ya kipasnya ya. Pakai uripna Mbak, aku wis iso urip. Oh iya. Jadi terus dibungkus seperti ini ya, dimasukkan ke dalam plastik. Oh, rakitok sama rakitok wis toh. Aman, ora. Wis makjah ki sing tak anu. Kan saya orangnya pede ya. Pede ya. Kamu bisa mengenjongkan apa tidak, sayang? Jos ya, Mak ya. Alhamdulillah. Saya sayangku, cintaku, senil lewat budhe kene. Kene, penting kabel tok. Hop. Mamam ki lho, mamam njaluk dikipasi. Aku padha wae. Kamu ya. Iya. Sik sabar ya. Mak Dames awan, Mak. Mak Dames awan soalnya indah awan. Iki piye tulung unterno lah aku. Wes. Sudah wes jangan tengok-tengok. Tak usir-usir pora, Dek. Kok sapa nek Dewi celuk-celuk bas-bas kae. Wes ora ra ketok sampean, Dek. Wis tilu-tilu Mas, wis loro. Kene Dek Dewi. Ora ketok sampean. Maaf ya pemirsa karena ya Dek Dewi belum pakai kerudung, Dek Susi juga, jadi yang ketok drisinya kecil saja. Wes ta. Ya wah Dek, wes. Sama ndang jukuk sayur, ndang jukuk apa kono? Ya maem. Di ayame. Gak nganu, Mak. Gak kurang besar adanya. Nanti ini kan karena kecil tapi sambal mek lalapan tak pisah Oh, dipisahkan saja. Ya, Oh, yang gitu buat ya, Mak ya. gak indah. Oh iya. maksudnya Berarti ya. adanya masih Ini berapa? punya kok nanti Iya, dua iya. untuk Mak Damis. Saya dok mama bin medun sik. Kok gak iso? Gak iso. Ya. Mama hati-hati, Mak. Aku melok dredeg. Wes ngene. Ibu tak numpak sik. Ibu tak numpak. Setun ya. Saya sabar. Iso. Saya sabar. Sabar sih. Bismillah. Irungku kenapa? Gatel. Aku tak kayak pesker. Iya, sini. Mau tak pakai sampun, Mak Jah. Hati-hati, Mak Jah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alon-alon, Mak. Alon-alon. Ini ke arah siapa? Iya, alon-alon saja, Mak Jah. Ya, ini ke arah siapa? Iya. Ini ke arah siapa? Searah dulu Mbak Tarni sik, Mak. Tadi. Saya alon-alon ya, Mak. Iya. Alon-alon. Mbak Kantuan, Mbak Tarni. Lah sapa sik, Mak? Mbak kek sono sik. Ini blok Pak Lurah. Oh, gede Pak Lurah ya wes. Oke. Oke. Langsung pemirsa atau langsung langsung. Gias pol 6. Dia makan karcis sing barengan. Ini musola yang dulu dibantu sama Mbak Allah. Sapi lagi dalamnya Mbak Kes. Cheese. Nih. Ya. Langsung gue 5 iso pemirsa. Nek gak mbek majas. Oke. Wah lah, Mak. Iya, bismillah. Mama gak apa-apa nggih ngentos teng mriku. Wonge teng mriku lho, Mak. Tutupan. Assalamualaikum. Mbak Kes. Assalamualaikum. Loh, kok kancingan pemirsa? Kancingan. Piye ki? Assalamualaikum. Mak, kancingan nih, Mak. Gimana gue Pak Lurah ya aku mubeng pemirsa kancingan. Gue Pak Lurah ya kancingan. Gue sapa kancingan? Kancingan kabeh kono kancingan nih, Mak. Bisa kalau pakai ini, Mbak.
Assalamualaikum. Masa ya masjid langgar, Mbak? Mboten dah langgare kan ki, Mak. Kayak ada orang gini kan. Gawe, Mak. Tak titipno sapa neh? Mosok titip neh. Nggone Pak Lurah titip, gue titip. Ki mang hari tidak ada di rumah. Tapi kok sandalnya ning omah. Ah, Mak, mbah kuwi anu apa Mbak Dewi mang lho, Mak. Lho ki gede bala. Assalamualaikum. Mbah Lam. Mbah. Nun. Mbah Lam. Assalamualaikum Mbah Lam. Loh, jenengan teng pundi? Alah, Mbah Lam di sini. Mbah, monggo. Jenengan. Nika lho Mbah Sepe nika lho. Nika lho. Pun mateng nika lho. Nika lho. Tiang jios kula tak langsung nyicipi sayur nggih, Mbah. Kula tak langsung kirang setunggal. Pun mubeng. Gene Bu Tarni. Nggih pun Mbah nggih kula langsung nggih. Sami-sami Mbah Lam, Mbah Lam cantik pemirsa. Cantik sekali. Ya mboten ah, mboten gowang bensin tukul neh. Pun main jenengan ndang menggo. Ya, kita tinggal satu nggih. Nah, bar ki kok genten Bunda Dewi. Bunda Dewi ki kok sing berangkat adalah Salwa dan juga Mas Dio. Iya, sek Mak. Iya, bismillah. Oke, sudah Pak Jah. Oke. Sabar melayu. Gak sabar wis melayu ya, Mak ya. Walah. Pak Jah iso ngabari pol pemirsa. Ora sabar semong Mbak Yun aku, wis gak sabar, wis pusing aku. Alhamdulillah, akhirnya selesai. Muter-muter, Dek ya Allah. Wong ayu pemirsa. Sama ndang mampu, Dek. Neh mam neh ki juko ayame. Kene nanti juko ayame. Iya. Lho. Putri Kembang Terong lah kok puwinuke ning kono, Mak, posisine, Mak. Waduh, toh. Nggih. Iya leh wis bar kuwi stop. Nggih. Mame kareng kok bengi pisan tok, Mak. Iya, Mak. Iya. Dadi wis plek wis jenengan kok Mbak. Iya. Mbak rene. Pak durene kan do mam. Iki apa tak sisi? Padha ae, Mak. Gede apa sindi? Apa sih? Kok gede ketoke? Ndi? Ki lho gede. Dek Susi, Dek Dewi, wis tindem. Wis makasih ya Mak Jah ya, wis walah. Tungkling. Iya pe di anu. Oh, ki sing gone anu. Makane diraler, Mbak. Iya yo laler Dodo, dodo. Iya, Mak. Dodo lah. Iya. Dodo. Iya, ku Bunda Dewi karo Dek Susi. Lah Mak glundung neh, Mak. Ateh lah yo. Lah Dek pang wis penak-penak kok malah dileh karo Bu Yuni tukang leh kok Ya. Alhamdulillah Mak, laris sampean, laris Mak Jah. Ki sayure tewe laris pemirsa enak. Ini nanti kloter selanjutnya, Pan. Kloter pertama sudah ya. Sudah selesai. Kleder anduke. Boleh tak umani jek 4. Cek tak umani 4, wes tak leren sik pemirsa, nanti selanjutnya tahap kedua iki bloke sing nggone Mbak Indah. Mae, kok ditatakno engko dadi ngene cek anget-anget. Wis beginilah. Iya, Mak Susi, anu Dek Susi Dek Dewi wis, Mas. Heeh, makasih sama ndang leren sik ndang mam sik, Mak. Sama ndang bengok Mbak Lina, Mak, es, Mak. Ora. Ya wis mengkane leren, nek gegere lara ki leren. Oh. Piye, Dek? Mbah. Piye, Dek Dewi? Mendunge nek kaya ngene, Nduk Tan. Wis standby, Nduk ya ning kene. Sak pira, Dek? Wis dintasi, Cah? Urung Oh iya, Cek, sing dintasi nggone Dek Susi. Piye?
Sing nggone Dik Dewi urung, ki sing nggone Dik Susi sing resik kuwi mang nggone Dik Susi. Alhamdulillah akhirnya selesai. Ini tinggal tahap selanjutnya Bunda Dewi. Yo. Sak ngaron gede sak ember. Di balik kamera ini ada adik saya yang lagi Aku bebas, tidak punya suami gaduh. anak Perlu atur-atur. trayu adate wis ngono cah Dik Sam. Apa nek duwe dulur gaduh. Lah aku yo ora duwe suami gaduh jute yo tetep ater-ater kok. Oh, yo trayu wis tradisi. Mantan suami gaduh. Juga. Gak peh yo Mak yo. Gak peh yo. Loh, trayu yo Mak anu Om Kasdut trayu wong gaduh. Dulurane akeh sing gaduh. Ditokno neh. Nah, pemirsa ada yang minta menyepilkan bajunya Bunda Dewi Sumbi. Tolong dijawab nggih. Piye nek kok nyepil aku gak iso. Kok tak sepil ning anu ning apa? Instagramnya Bunda. Instagram. Nah, pemirsa nanti yang menanyakan sepil bajunya Bunda waktu takziah nanti bisa jenengan cek di Instagramnya Bunda Dewi. Instagram kowe. Instagramnya Bunda ya. Dan Bunda Dewi ternyata di Instagram sudah berpenghasilan loh pemirsa. Ihi, Mak. Alhamdulillah. Nyepil-nyepil lho, Mak. Nyepil-nyepil Pak. Yo kan mlebu ning danah. Sing entekno bocah-bocah enak. Bunda, pulsa. Bunda, aku tuku iki dadi mbayarin nggone Mas Munir. Bunda, kae sawah sing ning trip kae. Iya. Oh, alhamdulillah. Ora ditukokno jane wis bayaran ngono. Ngono, Dek. Alhamdulillah. Sabar. Sudah di Instagram. Nggih pun pemirsa demikian nggih. Instagram, Dek. Loh. Jalan punya Emak Dani sama Mbak Indah. Di Shopee. Nggih pun pemirsa punyamu di sana itu loh, di belakangnya Bunda Dewi. Di belakang ngambil roti bat nyamuk. Nggih pun pemirsa matur suwun nggih. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit dan paringi sembuh nggih untuk pejuang. Oh iya. Heh, Mak. Yus, Mak, sepil Mak kaosem. Mak, iki pemirsa njaluk disepilno, gak ada sing aku kaose sampean ning keranjang kuning enek apa ora? Mbak Repa sing duwe kok. Katok Intan. Kaose Mbak Repa, katoke Mbak Intan. Mbah pemirsa ki njaluk disepil pemirsa. Aduh. Kok men Bunda Dewi sing disepil aku kok ora. Nggih pun kami pamit dulu. Doa baik untuk jangan semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus, namam Dok. Namam. Untune wis tukul kabeh pemirsa lho, wis tukul kabeh untune.